dendang dendang. Dia tindakan aja ingin. Ditebih ya ora apa-apa ya ditani engko ndak salah ditenteni limbo cange main pentas iki mengko bareng tonton limbo cange kan awak dhewe iso melaksanakan inggih ngestak oh ya inggih ngestak dawa ya makane Banawati monggo monggo Pangeran Bagong Pangeran Bagong Pangeran Bagong nek piyai putune nyeluk guru lagine nek piyai rak pangeran inggih monggo mengen kula deraken gandeng astaku monggo kula gandeng cengeng monggo ayo mangkat bareng karo aku bareng ngedak wae kok emoh lho batu-batu gayamu kuwi lho mbuh yo nyedak kene supaya jagoan iki kepenak kula niku namung abdi e. Nek ngantos kula niku cedhak kali sampeyan, nek ana wong preso tersebar gosip sing mboten apik lho, Dewi Banawati kok cedhak karo Bagong. Bagong ki wong kere, Bagong ki wong gedhe bal 27. Tatobat aku tak takon karo kowe Wangsulana. Nggih, waton ora angel-angel. Saiki aku tak takon karo kowe. Upama lho, upama. Kowe ra wis sesasi nang kene. Nggih. Mangan yo neng kene, turu yo neng peturonku. Neng ora tau disusul. Lah pengenmu disusul apa piye mbok yongko, engko tak susul engko. Wah, jangan aku iki apa ya kenugrahan apa ya? Kok tanpa kanyono-nyoko dilelakon sing kaya ngene jan nyenengake tenan, tobat, tobat. Saiki aku tak takon karo kowe Wangsulana. Heeh, enung nggih. Kowe nang Taman Sari ngene iki seneng apa ora? Ha seneng. Seneng sebabe apa? Siji, cedhak kali sampean iso ngladeni sampean minangka kula dados batur ponokawan. Angka loro, abdi. Taman Ngestina niku ya ape-ape. Batu-batu, saya kita takon. Kowe milih abdi apa milih juragane? Kabeh. Abdine ya ape-ape. Ayo kula niku selerane macem-macem. Batu-batu, tutuk watu sirahmu kowe. Bagong, dalem. Batu-batu, kowe ngerti ora sing tak rasake. Bab nopo? Sasuwene kowe durung mapane negara Ngestina kuwi atiku mung nyawang taman. Aku meng tansah nyawang endah ing taman, mulo suwe-suwe rak ya jeleh. Mengko nyawang taman, mengko nyawang endah ing Taman Sari Negara Ngestina kuwi suwe-suwe jeleh. Mong aku ra entuk metu. Aku ra entuk metu saka ing Taman Sari, aku ra entuk dolan menyang endi-endi papan. Aku ra entuk sok, ora entuk srawung karo mban-mban liyane sing diparangake cedhak karo aku ming mban siji loro sing entuk paling layak anak sinuhun Prabu Duryudana. Nggih. Ning bareng kowe nang kene atiku seneng Bagong, atiku bungah. Dina-dina iki mesti guyu. Dina-dina iki mesti aku ki batu-batu banget rasane iki atine kaya seneng banget. Tenane. Iya Bagong, batu-batu kowe iki wonge sregep batu-bat. Jam 4 esuk wis tangi. Mengko tumuli kowe ngangan nglakoni subuhan. Nggih. Iki kok madhep ngulon. Lah kon madhep ngendi? Ra yo madhep ngulon, batobat sekarang aku yo ora tau nindakke. Panembah, mula aku ora ngerti. Ah niku salahe sampean teng riku niku. Mula arep sampean niku dunungan derajat pangkat kudu tetep manembah, bersyukur karo sing gawe urip. Iya. Mengko sabar iki kowe terus ngepel kabeh Taman Sari mbok pel. Batobat ning kowe aja ngawur. Kowe iki ngepel kok nganggo katokku lho. Alat tempel niku rak segitiga to. Dadi niku lek lebokke gampang. Ndak sandal tak dilempit-lempit. Karang nek ngepel karo mbayangke iki tenagane iso tumpuk matikel-tikel. Kula pel ngenten iki kalau tak bayangke aduh. Iki lagi wadahe.
diapormu nggih. Ayo dienggo semangat tok ya. Iya, obat-obatan kowe ngerti ora? Kowe iki nek olah-olah enak banget. Ah, ya kawin biyen kulo nek mangan olah-olah dhewe kok. Iya. Pengin kae jangan kok ireng ki apa? Nek kok brongkos. Kae tolo, kae tahu, kae krecek terus dicampuri ceker. Obat-obat. Aku ki nek mangan ra tau wujuding ceker kaya ngono ku mergo aku prameswari. Nek mangan yo bosok sing daging-daging. Lah kok bareng aku ngrasake ceker kok enake ra jamak-jamak. Iki mergo nggon molah-olah, Bagong. Nggih. Benjing masake napa? Ya aku manut karo kowe. Nggih. Anu pun dereng napa? Teloncom. Teloncom ki apa? Aku ya ora ngerti asline. Teloncom apa teloncom? Hah? Terancam. Terancam bahaya. Batu-batu terancam. Iya, nggih. Lah, monggo kowe iki ya demen resik-resik mbok taman mbok sapu nganti resike ora jamak-jamak. Blumbange iwak tengah taman kae mbok kuras. Batu-batu saiki katon bening, katon disawang ya apik. Bagong kowe tak kandhani ya. Nek aku bloko kowe kira-kira piye? Bloko bab napa? Aku bloko karo kowe. Jroning atiku bungah kuwi jebul rasa bungah kuwi iso nukulake rasa seneng. Maklutsu. Kuwale maksud lu. Jroning bungah kuwi nukulake rasa seneng, jroning seneng kuwi nukulake rasa tresna. Ampun macem-macem ah. Lho niku mung bator e. Sampean kok ngrembug perkara tresna niku salah tempat. Samane ana kali kula wajibe ngrembug perkara pegawean, ora perkara tresna. Mengke ndak dilokke kula niku cecak nguntal cagak cebol gayo wulan putong etung lintang. Wong pungguk merindukan bulan. Niku mboten ajeng kelakon. Sing kandha sapa? Ning donya iki ora ana sing ora bakal kelakon nek kabeh dilakoni nganggo tekad. Monggo aku nyatane yo, ketukulan rasa tresna karo kowe. Tresna kuwi uripen jiwa sing luhur. Tresna kuwi uripen jiwa sing suci. Tresna kuwi paringane sing gawe urip. Tresna kuwi ora iso ditolak. Tresna kuwi ora iso dibalak. Tresna isane mung dirasake. Tresna kuwi ora pilih derajat pangkat. Nadyan aku tresnani wong loro saudon telu saurupan. Upamane aku tresnani karo kawula, mongko rupane elek. Nek Gusti keparang maringake rasa tresna karo aku, oh aku ora iso nggone bakal duwa, Bagong. Manesmu, arep apa? Arep apa? Arep gandrung ya. Lah nuwun sewu niku mengke gak ngapusi kula. Biasane sampean niku wong duwe, sampean niku wong sugih, sampean niku wong duwe derajat pangkat, niku mung mempermainkan kaya kula niku ya keloro-loro tiwas kene tresna tenan, mengko sampean tertawa di balik badanku. Sampean tegese mung guyu nyekikik karo tak apusi kowe. Apa ora keloro-loro? Batobat, tobat. Saiki kene njaluk bukti apa? Saiki njaluk bukti apa? Wis kowe ngomong njaluk bukti apa? Wah, ampun cedhak-cedhak. Lho niku galak. Kula niku aja kok nyawang wong wedok mambu parfume. Pikiran kula wis tekan ndi-ndi. Tenan niku. Monggo parfum sampean enak kabeh. Kowe wingi nganggo to? Tak semprotke to? Nggih. Jenengene nolong kuwi. Ora apik nganggo parfum wong wedok. Lah karang ambune wangi. Wis gage wangsulana piye? Aku butuh wangsulanmu saiki. Ngeten lho sin Kanundara Banawati. Iya. Namane kuwi kagungan garwa Prabu Duryudana. Kowe wis ra tresna. Lho. Aku wis ra seneng. Gagah kaya ngono, gagane ra iso atos. Dadi masalahe kuwi to. Mula kula mlebu patenggane sampean kali Prabu Duryudana kok teng pundi-pundi teng slebar. Ana kipas angin jempalik barang. Niku sampean nek kagol niku nendangi napa-napa lho. Ora sembodo.
tersno. Wah, iki. Ha terus. Sampean serius ngendika kaya ngoten niku? Iya, tenan. Ngono gelem ra? Mesthi gelem wong bojomu elek to? Nggih. Bojomu ki mesti elek rumahsane elek, diwayu karo wong ayu mesti gelem. Ngono ora gelem tak tutukane. Aja. Anak kula manut. Tak titipke panti asuhan ya. Batobat wae ditepe panti asuhan. Diakoke nek bapakne modar, mbokne modar. Wis ngono mawon beres malah ora ragat. Asik lho niku. Saiki kowe piye? Aku butuh jawabanmu, butuh wangsulamu, ndaslak. Kemrangsang pikirku. Wong turu ya wis ning patunggonku barang kok. Sampe naik dhewe, monggo nek iso ya tak gugat kowe. Bagong tangi. Nggih. Ngene wae. Nek sampean sampean tresno tenan karo Bagong, sampean ora ora nawa berperan sebagai prameswari. Terus tetep dadi garwane Bagong. Ora ngono kuwi bojo kok karo wong lanang kok. Ngadeg gejejer ora basa. Ayo lungguh ngisor. Iki ngisaken dawuh. Nah, tobat. Tapi kersane pun ngados bangatur kula nang ngestu padha, kula ngestaken dawuh to, Kang Mas Bagong. Iki aku ngimpi apa ya iki? Ante bojo ayu ngene iki malah kisruh aku. Wis asli. Banowati dalem wonten dawuh Kakang Mas. Wah, jan kowe tresno tenan karo aku, diamon diajeng. Heeh, diajeng. Aku anu e gugup e. Aku ki gugup tenan iki. Wah, jan iki lek ora tuku. Ora tuku pli kita. Kita bel kita bel, lah bakal kuat aku. Tobat. Banowati, wonten dawa. Kowe tresno tenan karo aku. Inggih, saestu. Upama aku lara, kula tansah nderek sakit. Kula badhe nyakiti dhateng awak kula piyambak. Upama aku darah tinggi, kula badhe nedha. Iwak kambing sak kata-kataipun. Sepatus belum ke derek darah tinggi. Upama aku asam lambung, lo badhe nedo kecut-kecutan sakoke-koke men aku ya asam lambung. Kowe biyen nek ngono tresno tenan karo kowe ya. Nek aku maem donat. Nek ngono kowe tresno tenan karo. Nek aku mati, ha saiki. Iki tekan nggon pati. Nek aku apa jenenge? Bosone apa? Serpong sing kena kok nyedak ya mok kok menyenam nika. Ha saiki aku gelem kok. Inggih. Kowe ya wis muni tresno karo aku kok. Inggih wis tak kendhau. Aduh, iki nang laler iki iki kowe. Kurang ajar kok an. Tobat. Sampun ngantos kula dipun encoki laler aja aku wis rung mencok e. Laler wis mencok. Mong aku nang mencok suwe. Inggih. Iki sak kersa panjenengan. Heeh. Wajan ah delok-delok tangane inggih monggo kok ping tangan lu sing dijaluk apa wae dijaluk tak weneke kok ayo kuwi engko saiki tangan sik udah halus e jan beda karo tangane bojoku inggih bojoku ki wong wedok tangane sak muntu-muntu mbah paling turunan gendruwo wae wong biyen aku nemu nang isor papringan kok. Inggih, bareng itu wong ayu aja bojone disia-sia. Ya ora ya tetep tak tresnani kabeh. Inggih. Ning ya aku jotok pengen nyambut gawe ya. Aku ki nek lara nyambut gawe awakku lara kabeh. Inggih. Ning napa ya wangun garwane Banowati kok umbah-umbah. Ngangsu barang kuwi gaweanku. Ora kena tok pengen. Inggih. Nek umbah-umbah ki ya umbah-umbah. Sandangane dhewe mboten sah. Sandangan kula mboten sanipun umbah-umbah menika sampun pakaryanipun emban. Aku ki paling seneng ngombahi sandanganmu eh. Batobat, mulai ngucek kok suwe banget. Suwe aku ngucek karo modar kowe. Wong sandangan kok tiga, dunake modar mbayangke. Batobat, senengane kok kaya ngono. Yo. Iki apa jenenge? Abdi ngendi? Abdi Ngastina iki eneng sing lucu ora? Wonten. Jenenge sapa? Limbo kali Cange. Mimin kali Apri.
Oh, banci mbogem kuwi. Nggih. Rumiyin, rumiyin, rumiyin sakmenika sampun mboten, sakmenika sampun mboten. Ya ditonton yo ning anu arena pertunjukan. Nggih. Mesti namane gadah arena pertunjukan. Heeh. Ya yo mangkat rono. Nggih, ngestaken dawuh. Edan kowe iki saka mburi yo apik. Saka ngarep yo apik, wah. Sampurna mulu. Menapa? Sampurna maksude ngene lho. Sawang saka mburi yo apik, ngarep yo apik. Wah. Wis, pokoke aku saka ndi-ndi gelem. Saka mburi yo gelem, ngarep yo gelem. Iki ngesaken dawuh batu-batu panjenengan iki ora bagus ning ya gemeske lho. Ih gemes aku. Mangga sing tak jiwit kene. Sing mobat mabrit liyane. Rasa jiwit sanggon-gon. Pundi? Pundi sing mobat mabrit kok napa? Wis. Ora takon sing menapa-napa. Ora aku ora ngajar. Batu-batu men mang. Iki kowe. Haha. Kata banget yang bengok ini kok keri lho. Ini kayak hahaha. Hahaha. Kita ini bunga banget. Inci, inci banget. Hahaha. Arep apa? Udah apa-apa. Mbok ya nembung, mau nembung ya dikei kok. Ngapa? Ngopo pilek apa piye? Wah! Ora tanggap. Mesum. Ana ya. Pareng mawon ora entuk mergo apa kok ya. Wong ya karo calon bojone kok. Benjang lepun lejak teng pundi? Kau awas sing murah. Ya, rasa ngedunke. Kau awas sing murah. Mangkat wong loro seksine golek wong nang jaba kunci ngesaken dawuh lho ngelipeh kurang ajar ih kowe aja ngono ban atutuane dhewe mboten napa-napa ning nembung aku wis nembung ra dikek-keki kowe nglali-lali monggo panginan pundi monggo panggilan pundi si aku malah deg-degan kok dadi detak jantungku banter banget aku dilegani mung ranjur kenduk aduh pripun malah ngentut aku ngampet malah ngentut batu menjani oi sok meneng mbok mangan iki diatur ambune ora karo barang aku iki panganan bosok barang ta nah ya ta inggih monggo kok malah lunga lho kok malah tindakan ngepuk-puk ingon-ingon ndak kurang ajar sareh-sareh mawon tenang-tenang mawon mengko bakal tekan kono ndang-ndang ya tindakan aja inggih ra ditebe wis ora apa-apa ya ditani engko ndak salah ditenteni limbo cange main pentas iki mengko bareng tonton limbo cange kan awak dhewe iso melaksanakan inggih ngestaken oh ya inggih ngestaken dawa ya mangkane Banawati monggo monggo Pangeran Bagong Pangeran Bagong Pangeran Bagong nek piyai putu nek nyeluk guru lagi nek piyai rak pangeran inggih monggo mengen kula dherekaken gandeng astaku monggo kula gandeng cengeng monggo ayo mangkat bareng karo aku bareng ayo
apik tenan. Aku seneng abdi-abdi iso gawe lipur penggalihku. Le pentas bengi iki jan luar biasa. Nggih. Mengantem nyatanipun abdi-abdi negaring Stina iki lurah. Heeh, wis apik iki. Nek ya kejaba saka kuwi ora ming mikirke senenge ya diajeng. Nggih. Ning kudu mikirke paite tegese ngene. Gandeng aku manjing neng taman ki nuwun sewu, aku ki wong lanang sing kleru mergo aku neng taman ora bali-bali tur malah aku andon tresno karo garwaning Prabu Duryudana. Pengenten iki nek nganti ketratase neng sing goleki aku Kurawa misale goleki aku terus piye? Tobat, menika gumantung panjenengan ngene pun tanggel jawab. Sarto menika menyangkut dados sarana mbuktekaken tresnanipun Ki Lurah Bagong kaliyan Banowati menika dumugi sepinten. Umami wonten Kurawa ingkang prapta wonten ing taman panjenengan kedah tanggel jawab. Menawi tresna saestu kaliyan Banowati aja kok ditotohi bondo. Nadyan nyawa mesti kudu ditotohke. Oke. Oke dos pundi? Oke menika menapa? Oke iki apa ya? Pokoke tak saguhi lah ngono wae. Panjenengan wonten mene. Umpami Kurawa badhe ngroyok panjenengan, tak labuhi pati saka gedene tresnaku karo kowe. Angel golek wong wedok ayu kaya kowe iki. Ora saben dina iso entuk, saben sasi iso entuk, luwe-luwe iso saben taun iso entuk. Inggih. Menawi panjenenganipun Sinten Prabu Durdana rawuh mriki lajeng nanjiaken dos pundi? Aku emang gumantung kowe, kowe lahir batin ora tresno karo aku. Nek garwamu Prabu Duryudana tekan kene terus dangu Bagong ana hubungan apa karo Banowati? Jawabmu piye? Kula badhe matur tresno ning Lurah Bagong. Yakin? Iya, anu nggih. Saestu. Ha nek ngono ya tak labuhi tenan. Wis kebacut ngene iki ya ngibarate kaya dene wong jegur kari tekan tengah mingkari mlotroke katro. Nuwun sewu, anu mundur ya teles, maju ya teles. Inggih. Nek ngaten dipun dadaki kulawan panjenengan, wis ngono wae. Nek aku lara, kula nderek sakit. Nek aku mati, kula nderek pejah. Wah, ya ayu tenan kowe Banowati wis. Tresno tenan kowe karo aku. Inggih. Iki nek nang Ngestina iki le mangan ya apa to? Dos endi? Nek nang Ngestina iki le mangan ya apa? Nuwun mapunten menika dereng tengah dinten. Mangke jam setunggal menika siang menika dahar siang. Oh, aku wis ngintir-intir. Inggih dipun ampet kemawon Ki Lurah. Heeh, wis. Kula nuwun sewu. Dewi Banowati kenging bapa Begawan Durna ingkang sowan wonten ing Taman Sari. Kula nuwun sewu. Kok karenipun dipun kancik? Kula nuwun. Kakang Durna. Pripun? Niki kok wonten sandal jepit tulisane Bigi. Nuwun sewu napa sandalipun dipun tulisi BG? Tak kater. Wis bola-bali ilang. Tak kater tak tulisi BG. Minjangane mboten sah ditulisi ndak ngetarani. Enggak kebacut e. Kok sajake ora pati iki ketoke kok kaya sandale wong kere. Ketoke ngoten niki ora kok. Niki dede selalu napa? Selalu. Swalo kok selalu. Niki sandal jepitnya sandal jepit muran. Dibuang deh Pate. Nggih. Ndak ngreget-ngregeti. Piye iki nek kanane kaya ngene iki terus pundi? Dadake wis bukake lawange. Dewi Banowati kula ingkang bapa ing saka lima. Nuwun mampun ten Pemban, kula bikaken karinipun Pemban. Oh,
Malino panalinganira lumajaring ratri linenggak cangganira kapisanan ngong aneng perang Bratayuda selalu gembal manyar-manyar duk neng dungkul wana diadilah salah sati wana kula ingin suwan wonten ing taman negaring ngestina Gusti Ayu inggi pohon mban kula ngantrakan bekti kula kunju oh iki kula tampi dawa sami-sami nuwun sewu ingkang paman ingkang suwan Gusti Ayu karya napati haryo sengkuni kula ngantrakan bekti kula kunju oh inggi kula tampi dawa sami-sami wonten menapa dene paduka rawuh wonten ing taman negari Ngastina sajaipun mengku wigati Pramban. Apa menika ngaten? Mugi ngantos ning kawuringan bilih. Nalika wonten ing parapatan agung anak Prabu Duryudana menika ngantos dawah saking dampar. Amargi nampi pelaporanipun Pramban taman negari Ngastina. Kula nuwun sewu lho, kula menika mboten cubriya dhateng paduka Gusti Ayu Dewi Banawati menika mboten. Namung mitra caturipun Pramban. Bileh nuwun sewu Pramban menika nyumurupi glibetipun piyai kakong mapan wonten patengganipun Dewi Banawati. Kula nuwun sewu. Menapa kepara saestu bilih panjenenganipun Dewi Banawati menika nyingetaken piyai kakong wonten ing taman Sari Negari Ngastina. Kula nuwun sewu lho menika. Patobat. Kula nuwun sewu lajeng Pramban menika kala wau namipun sinten kok banget-banget nyamah mangsmaning Banawati. Dipun anggap kula menika wong wadon menapa? Dipun anggap kula menika wong wedok murahan piye? Ing atasipun kula menika prameswaripun Alindra teko kula menika nyingetaken dhateng setunggiling wak priya wonten madyan ing taman menika mboten kok badhe ngucemaken asmanipun ingkang putra piyambak nanging ugi badhe ngucemaken asmanipun Sinun Prabu Duryudana kula menika saged anjaki dhateng asmanipun Alindra Ngastina lho Pramban kula nuwun sewu panjenengan kok lelenggah kok kaya rada bungkuk-bungkuk menika nuwun sewu ingkang wonten wingking menika sinten kok saking mriki sampun ketinggal trainingipun merah. Mriku sanes sinten-sinten Batopa. Kula nyuwun dhateng panjenenganipun Dewi Banawati kula aturi prasaja kemawon. Panjenengan kula terus mikir wonten mingking. Kula tak ketemu karo wong lanang menika. Lah kok epeh temen gedhoane. Kurang ajar temen wani. Nyenyamah marang garwaning Narendra Ngastina. Oh, upami bayi kakang menika kecepeng dening begawan dolo bari kura rajang-rajang kura Bambang. Kuya kok kula iris-iris kaya lombok mesti bare kula percayi menungsa menika wonten damel wilangipun nata Ngastina Prabu Duryudana ketahe kok sing teng wingking niku wonten piyai kakungipun Kakang Durna bonek pancen lanang tenan kon metu aja ndelik teng burine wong wedok wis wani tumindak ala kok dadak singitan ning burine wong wadon yen ngono sing wadon menika mboten kok namung Gusti Ayu Dewi Banawati ning wong lanang sing mayu mlebu ning taman menika jebul sipate ya wong wadon pepinjungan ora wani nanggung perkarane ora wani tanggung jawab nek pancen kendel kon metu kon tanggung jawab Dek Pate, beribun. Tak kira nek wong lanang duwe derajat, duwe pangkat aja jebul kere. Nggih. Niki to Mang Sawang. Niki nek wujude Bagong to. Niki ponakawan Madukara to. Halo. Begawan Durna. Iya, aku sing tekan kene. Wonten apa sampean kok muring-muring? Kowe menungso ra tatanan. Kowe wong ora ndhi hidup isin. Kowe ora ngira karo gethokmu. Kenang apa kowe mapan ning negara Ngastina? Kenang apa mapan ning taman? Mboten niat kula kok kula ditimbali kalih Dewi Banawati. Hus, ora sak pinakmu dhewe. Gusti Ayu nyebute. Gusti Ayu apa? Dewi Banawati niku saniki pun nuwun sewu mengungkapkan rasa cintanya pada Aye. Aye dengkulmu melancar ora? Hm? Karepe piye? Mang takon dhewe, Yayi. Wonten dawuh kan Mas? Lho, rungokke. Rungokke. Aku tekan kene sing dawuh sapa? Kula.
Terus aku nginep sesasi iki sing dawuh sapa? Kula. Nang kene aku sing ngadri sapa? Kula. Rungokke. Iya. Lho. Lah kok dadi kaya ngono iki piye nuwun sewu Gusti. Ayo kok dados mekaten lampahanipun. Nyatanipun tresna mriku mboten saged dipun peksa. Nyatanipun tresna mriku mboten saged dipun jiat. Kula menika sampun jelem mapan wonten regaring Gusti lan kula menika pengin sanget lan kula menika tansah tom-toman menawi kula menika ladosi dhateng pun Bagong. Kula temen-temen Bagong kula boyong mriki semantos samangke ladosi dhateng kula turta Bagong ya pun cunduk sampun matok sampun purun ladosi dhateng kula. Ale ora gelem piye? Wong bojone nang omahe bisu kok. Nek ngadani wong ayu mesti geleme lahir batin. Lah ya ora kok rasa ndadak omong ngono iki bejane dhewe-dhewe kok. Nah ingat deh, ban waktu sampun sambung kalian pun Bagong, sampun penembahan sampun, menapi ngantos ingin ngerokok menikah preso. Kulo badhe matur menawi mboten tersoalan Prabu Duryudana nanging kulo tersoalan Bagong. Lho. Yayi, enten dawuh. Kang Mas disayang. Inggih, sanget dawuh. Kok kepengin nek kula suwe-suwe. Ah, dapure kaya wungkalne kok. Wis diambung wong ayu. Terus sampean negari ajeng napa? Bagong, kowe luput tumrap negara Gustina. Mula kowe wajib tak cekel. Bagong, kowe wajib tak cekel. Mang cekel nek iso. Katresnan iki ajeng kula labuhi tekaning pati. Angel lho golek wong kaya ngene. Padake ora. Wis, kula tak mula mati tak wujuti. Waduh. Meneng gak diru ngopo-ngopo ya aku mati. Batu-batuan, mboten napa-napa, mboten napa-napa, mangke menawi panjenengan saged menang ngopo-ngopo wis. Nan. Inggih. Ngapa cungar-cungir pengen kowe? Ora butuh aku. Tumindase kaya ngono ora bakal tak lakoni. Kersamu piye penembahan Duna? Wah, ora gelem bali marang paman Dunamu bondo tamak krincong sikilmu. Palebake pakun jalan kowe bakal mati. Sing kudu tanggung jawab. Lah pinjenengan tresna kaliyan kula ya ditanggung jawab tenan ora sawedi karo Kurawa. Ora. Wis ya, inggih ngatos-atos. Sembah kula ngendhaken paduka ning kowe kudu nutupi janjimu lho. Inggih. Nek aku lara kowe melu lara. Inggih. Nek aku mati kowe golek dalane ing pati. Ngelulah, ngalu. Heeh, ngalu. Inggih, sak kendhawuh. Wis ya, aku mangkat ya sayang. Inggih. Ngatos-atos. Salim rumiyin. Wong wedok iku dene ngambung nane wong lanang. Alah-alah wong salamane kok dadatangane mbok nek kepengin mbok omong ngono wae ora apa-apa kok. Ora. Aku kudu menjaga harga diriku. Aja dikira aku wong lanang macam apa. Gak aku nek ora di persilakan ora arep tumindak sing werna-werna. Wis aku njaluk pamit ya. Nggih. Ngatos-atos. Engko nek aku bar perang menang di godhok wedang. Kersanipun mandi air hangat. Inggih. Alam siapke sabun cair. Inggih. Sanjeni. Inggih ngestangen. Aku dikosoki geger ya kok. Inggih, nggih. Sampun mari kok geger sedaya kula kosoki. Oh. Aduh. Iki le perang marai ra konsentrasi iki. Memikir dikosoki. Aku wae sing ngosoki, aku wis awakku lethek. Bapakmu. Lho nek kowe ngerti yen meko-meko. Ndak ra gelem kok. Inggih pokipun mengki kula ladosi. Dar tak ladeni, ngunjuk tak ladeni, siram tak sirami. Bobok tak pok-pok. Aduh. Petro karo gara nek ngerti iso pecanda sing. Ngerti kabejane sing tak rasake. Aku njaluk pamit ya Banowati. Ngantos santos. Budal mangkat ning peperangan. Inggih ngantos santos iki lurah. Heeh. Wis ya, inggih. Rasa nangis. Kula mboten apa-apa kok. Waduh. Waduh. Kudune iki krembik-krembik apa ngapa? Mboten, pokoke kula yakin mung Kurawa Bagong menang. Heeh. Wis ya, inggih. Kurawa. Iki gar
arwane Dewi Banowati iki ora bagus. Nah, aduh. Sobat, kok nglimpe lho sengitan. Ayo tandangno kerjane bagus. Dadi durat moko ning taman momong gedhi bal 27 wong elek nyolok mripat mung kere Bagong kowe. Heeh. Kowe sapa ta kowe? Ora ngerti karo aku. Kowe ketoke wayang arang-arang metu kowe. Kartomarmo dudu panjen rupaku padha karo Kartomarmo. Nanging aku arane Surtayu. Wah. Wis jurusan Parang Tritis to kowe. Kae Jatayu. Oh, ndene. Lali aku Surtayu. Iya. Iki Bagong kowe maling ana ing Taman Sari. Pancen wis tak sengaja. Ora wedi mati kowe. Alah, mati ki nggo ngopo wong urip ki antri modar. Mati saiki mati sesuk padha wae. Wis tak niati. Dasare Dewi Banowati wis ngandhake nek tresna karo aku. Mula sapa sing arep peparami karepe Bagong rawe-rawe rantas. Malang-malang bakal tak putung. Aja kok meng aku dadi apa ya ki wakar omong apa ya? Aja kok meng kowe sing maju. Ning Prabu Duryudana garwa resmine Dewi Banowati nek pancen arep nyekel karo aku, Dewi Banowati totoi pecahi dada wutaing Marus. Lho, wis tok niati tenan. Ora niat ora bakal kedadean wayangan. Iya. Candak bondo tanganmu krincung sikilmu tak hukum picis tak iris-iris awakmu majwa legane kantiku Kartomarmo Surtayu. Walah Surtayu panggal tayoni gene marganing patimu cobanan legane atiku parat kowe. Ora tau perange kok ya gleleng to ya. Musuh Kurawa diajar kene lagar toto-toto wis kemlawe tangane Surtayu plethak. Nang sirah lagi tiba jambak rambutku di ajar sak penake dhewe. Apa dianggap aku mung tekan semene kadek dayaku? Kowe ngerti kekuatane Bagong? Ya, oke, aku nek ora malik wong sing kira-kira pinter gelut ora iso menang iki. Ya, kowe ngejak mungsu sapa? Sing belani aku pirang-pirang Surtayu. Oh,
Rupane Bagong gembilo sirai gleleng pacai jebul sing dumbani sencaki barang jagat Dewa Badara. Ayo Satyon Garbo Guwa Garbo. Raden Setyaki ya singo rojo singo. Wah iki diapure Bagong dasar Bolonyoto Surtayu ojo kendak singo karo Bagong kunangan Setyaki kelakon tinju wisata dino iki omongane teng plethok iki Bagong iki dudu Setyaki dasar Bolonyoto pecah ndasmu jajalan. Cencaki dadi Gatut Kaca, Gatut Kaca dadi Antol, Antol dadi Antasena. Rasa kokian cangem. Iki satriya ing waduh lali aku. Dolan Antasena iki satriya ngendi ya? Satreng Pajajaran. Ngawul cangkeme. Raden Antasena Durmagati. Ora mundur, nekuk penjalin golek dalan nang kalbutung. Konangan aku dadi apa mutar sida iki mati ya. Baju terus lorian pun Bagong. Nanging Bagong boten wonten kula badhe tumut pejah menawi kok Bagong pejah kok Prabu. Ya taruh banati. Terus ndi?
Yai Taru Banowati. Yai Ratu Taru. Wah, kuwale. Yai Ratu Banowati, kulo wonten maring adawu. Kowe aja kuwatir. Aja was-was. Aja waspada. Sawangen to, sapa to sedaya pun kangen? Kok Prabu Baladewa, kok Prabu Baladewa iki nek suarane alus. Iki rada serak-serak basa. Kaya suarane Jamal Mirdad. Atau mat, benar kok preso jalan jam-jam Jamal Mirdad. Nah, ora ono wayang sing ngerti Jamal Mirdad, coba mung pono kawan. Aku Bagong Yai Ratu Banowati, aku Bagong. Atau mat. Ora pinter temen lo bojoku, ora pinter. Aja kuwatir. Mergo aku kuwi percaya karo kekuasaaning Tuhan Yang Maha Esa. Iya, inggih. Panjenengane mesti adil. Wong iki nek tresnane tresna tenan iki mesti peparingane Gusti iki diayomi karo Gusti. Monggo kowe wis kebacut nibake tresna karo aku. Nggih. Nuwun sawuning. Kula kok raosaken mestakanipun ingkang rayi buyer. Mergane atobat apa ada keringet. Nuwun sewu lho. Kringetipun ambunipun mboten jamak-jamak. Bar perang kok ya. Bar perang. Dadi kringete kotos-kotos ya kok ya meneng wae raimu tak templekke ning dadaku, turu ning dadaku. Kaya lagu. Inggih. Ayo. Sumene sawetara. Sumene. Heeh, sumene sawetara. Manjing ana ing Taman Sari, aku lah delono dahar. Nggih, aku njaluk ndok ceplok ya. Nggih, ngesaken dawuh. Ning ado ndok cecak. Kenami cilik banget. Bebek menapa ayam? Banyak. Oh, nggih, ngesaken dawuh sing gedhe menah. Nggih, ngesaken dawuh karo ndok kebo. Mboten gadah. Ayo aku ya ora doyan. Yuk, yuk, tahu ya. Nggih. Goreng no tahu, inggih ngestakan kowe kebakaran aku, inggih, mengko bar kowe terus tempe, inggih, kowe duwe tempe to gada, mengke kowe goreng akan, rasa dibacem sing kemriyuk wae, inggih, monggo kulo dherekaken kira-kira ayo, ngaso.